langsung dirangkepke kendang gedhe kaya tak rungokke. Weh, mumpung sing kendang panjenengane titisane Pak Daryaka. Terus sing panjenengane Linggenter titisane Mbah Siwu. Weh. Mumpung sing Gambang titisane Blembong. Kaya ngapa? Lak pengen ngerti suarane. Nenoni enong. Ora sah kemrungsung dimatke suarane. Lho ngono, arep ngopo? Arep dikaya ngopo bubare mengko sik jam 4 ngono. Ayo kaya ngopo mbokne? Ora sah kemrungsung dimatke dimirengke karo bapak iki. Ya mengko kaya ngopo? Dolen teken dolen. Gandeng papane iki ya penak tur dasare nuwun sewu panitiane linyuguhi ya tenanan. Mula kanca-kanca ya kita greget-gregah. Kaya ora neng sing turu. Turu sore. Lah ya. Nenong. Ya. Brambang pripun semantenipun Kang Putra menika Ndara? Iya. Anakku wadon